saking kelas 8F badhe nampilke video drama basa Jawa. Mugi-mugi jenengan sedanten menikmati nggih. Apa Mbak? Mbak niki pinten Mbak? Iki 250. Kaget kira mboten. Mboten apa entuk modal, nek entuk Mbak. Sampe nggih kabeh. Lah yo, Mbak ngrasake napa Mbak? Toko kok iso kanyang. Aku, Pak tuku piye? 250 lho Mbak. Wes, piye karo ngrasake cepet? Oke. Ya Mbak, nih. Kalau enggak ana kok iso suwe ngene. Karo piye? Pira kabeh? 500, Mbak. Nya, susuke. Ora bakal aku wong sombong. Bodo amat duit akeh. Darling sayang. Ana apa, Bu? Tak capek piye lanang neni? Aja lali pamer karo Samsul. Aja lali dek iki wong sugih. Rak kena sejenengane rak pamer. Wes ana cepet. Tapi kan kedigonan. Digonan. Lanang iki jane 200.000. Sal. Apa? Doan yo. Aku ditumbas ke sepatu Anda karo mamiku. Aku ya duwe. Awan jadi tanang esok. Oke. Ibu. Aku kan ditukoke tas karo sepatu sing kaya wae ali. Utang ning bank, Bu. Aku kan rame-rame. Aku bayar. Baca ngerusakin apa, Mbak? Niki 250, Mbak. Sakitnya itu buatan sakit nih, Mbak. Niki, Mbak. Ini sekitaran 20.000-an, Mbak. Oh, menurut sini. Oh, gini makanya tak bungkus. Niki, Mbak. Mana pas ya? Mami, gak ada kan? Tombol arat. Celah tuh yang murah. Dok. Kita tak kemas ke ibu. Wah, apa ini? Apa ini? Tiga, aku rasa lagi ini, Bu. Tidak, saya gak rasa ini. Bodoh amat. Aku gelumnya kayak sebuah aling. Kayak temenan kayak murah kayak udah kok gelum kayak potongannya Samsul. Itu